Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Musgo Pemula. Pemirsa, selamat siang. Kali ini mau mereview guys, lagi mau duit tabasin. Nah, tongseng alaku ternyata tak gawe santen. Terus daun bawangnya tak ganti sama kucai. Tuku sop-sopane lali ora. Iki daun bawang sama bakule soalnya wis bungkusan 2000-an, 3000 gede. 5000 untuk nopo pemirsa. Kan aku gak mau kira mikir nek ape tak tongseng ngono. Temane opo iki? Entek-entekan pemirsa. Pengen di sana freezer ditutup rapat mungkin seminggu ae bisa tahan pemirsa. Ini iki tak godoki kabeh aku bingung tak masak apa yo. Ternyata rica. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana. Gurih mbah. Anu santannya guys. Mohon maaf jika mungkin menunya tidak sama dengan jenengan atau tongsengnya tidak sama dengan jenengan. Karena memang terus dijual bapak-bapak yang pinggir jalan gue ya. Memang kalau nggak harus nganggo santan. Berhubung kan aku masih punya santan di rumah. Gue bisa. Mas beda ya. Bismillahirrahmanirrahim, enak. Kan sop-sopanku ki ngesopno jujur ki iseh nundi ini ku. Jadi tak warna tak tongseng ae aku. Cabai utahe ben seger lho bisa. Yang untuk darah tinggi ya. Iso yo daging kambing ki anu guys, disudo guys ya. Bahaya, soalnya kolesterolnya tinggi. Nah, aku mah darah rendah ya perguruanku pemisah. Kan dari ya wis pokoknya dikontrol lah. Kita jenenge penyakit apa loro awake dhewe iku kan yo wis yo takdir karo sing gawe urip. Pokoke ya awake dhewe hati-hati. Nyaten dikne aku paling mbah jadi piro kae Mas Andra pemirsa. Aku mau ngicipi papat. Aku masuk gak di darah tinggi gak wani kakan. Ya padha ngeluh pemirsa. Kita enak gurih mari anu santan guys. Ya tetep enak bapak-bapak sing nang pinggir jalan raya wis bakulean dene. Wis pakare masak tongseng ya. Tongseng ala-ala wong omahan. Daripada daging kebuang, mubazir mending diolah. Terus entek guys dagingku. Sing gawe wong Mbak Budi iki. Ini
Wingi ibuku yo tak kei pemesan karena yo aku yo eling anakku guys yo ngewangi ngopeni anakku. Diku yo tak kei tapi sing sapi tak kei sebagian dari aku untuk kowi ke masjid. Yang kone Mas Dimas tak gawe tak masak rica. Ambek asem-asem. Aku jarang bisa tuh sate pedes wong tre memang yo jarang. Tak batasi pemirsa aku. Doyane doyan yo gak ndek darah tinggi cuma tak batasi. Soalnya umurku sudah 30 lebih. Nek daging kurban kan gak langsung dimasak kabeh gak kan bisa disimpan di freezer. Iya aku yo lagi ngenolno kulkasku arep tak arsiki. Paling sesuk no bisa. Cuman sak seprapat yo no yo. Lah, gurih. Aku eleng. Aku sandu santen instan siji tak warni. Kan santannya santan creamer lho misalnya santan instan jadi kan gurih tambah gurih neh ngono. Arep tak caper kumure. Baute. Kendo. Jadi Mas Santo wis balik. Wis. Ini trek masalahnya tak kasih tak kei kenapa aku kemarin gak ikut bareng nilai anaknya Mbak Hartini karena memang aku di acara dewe guys. Terus aku lihat dinolah aku kayak kemarin kan di rapate kan kayak sudah diganggu gugat ya pemirsa ceritanya. Yus alhamdulillah lulus kabeh karek mikir PR selanjutnya. Bagi yang tanya soal anak-anakku bisa lihat di konten sebelumnya ya guys. Aku sudah tidak mau sering banyak menjelaskan soalnya nanti yo bosen wis tak ceritani soal Mas Alex soal Juju ke medhot takok ae didelok. Takoknya gak nang YouTube Mbak Eka yo di tempat lain ya bisa kadang DM aku ya bisa ya. Didelok ben ambek kontenku ben payu. Kabeh ku wayahe bocah sekolah guys, wayahe bocah sekolah, wayang tahun ajaran baru. Ku kontane menyesuaikan apa sih dadi musime. Ku ana wayane dhewe guys, wis ora usah bingung yo. Ora usah bingung delok, iki karek delok. Ya alhamdulillah wis daging kurban sempat tak masak asem-asem. Tapi tak kondan asem-aseme tapi ya bareng karo jadwal kumpulan. Budak waktu guys. Ya bos. Kunjuk bagian apa urat. Buku geraham itu wis ilang siji pemirsa. Man mulu-mulu bukan berarti aku ki gak iso mangan santai gak. Ngempet kemeng ning kene. Biyane man pelan-pelan Mbak Lukis pelan-pelan Mbak aku. Ancen mangan iku ambek nahan iki lho. Ana sing cuwil gerahamku. Aku takok koncoku sing pernah tambal gigi.
Jumbo cabut mbak aku ngubah struktur rahang aku dikon koncoku yo kenal urip nek kene kenal ngono guys aku guys ya wis aku ayo tripodku kok ceblak rubah kok misal tak tutup dulu ya memang mereview tongseng stok daging terakhir wis entek. Terima kasih teman-teman mbak aja lari like comment subscribe Mas Gopem anak laki mbak yang support sing akeh wis pokoke nek pengen tahu sing ketinggalan berita tentang aku, suamiku, anak-anakku, kok anakku ngene, anakku ngono, bisa lihat di kontenku ben kontenku payu guys ya. Tak jelas no ae kok aku sakno sing nonton, aku dikomplain ya. Engko ana wayane dhewe guys wis rasa penisirin. Terus semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dingin tak masak nasi bening jujur tak goreng ndok. Pak selang-seling guys. Nek gak ono kadang tuku Kentucky. Aku dhewe gak bingung guys. Gak biayaan. Piye bahasane wong cepu ki biayaanku ngene iki lho. Geragapan yap-yapan nek wong cepu ngomong nek wong Jawa biayaan ngalor ngidul. Go netralno ya teh guys, teh asli. Udah tak tutup dulu nanti kita lanjut di konten selanjutnya. Dadah.